cerita korban dari paspor yang digadaikan, terus paspornya udah mau mati, visanya juga sudah habis, nanti tanggal 10 dia, 10 Januari itu visanya habis. Nah, iki paspornya kemarin itu dalam 2-3 minggu yang lalu itu nyari-nyari saya karena prosesnya paspornya digadekno, terus bingung iki. Alhamdulillah ada jalan, paspor bisa ditebus walau walau dengan cara istilahnya wis pokoke oyo-oyoan ya kalau rentenir. Mana uangmu? Mana uangmu? Sempat direkam sih. Cuma kita masih menyembunyikan privasi yang seperti itu. Sama-sama orang Indonesia tapi ya nggak apa-apa lah. Semua orang kan punya jalan masing-masing untuk cari rezeki. Mudah-mudahan teman-teman semuanya yang punya kebutuhan duit yang sangat besar, sekali lagi jangan digadaikan paspornya. Sekali lagi dipikir piye carane bisa dapetin uang tapi gak ngutang, mbuh piye carane kayak gitu. Ya wis pokoknya cari yang terbaik lah dalam dunia ini. Ben urip awake dhewe tenang tanpa utang. Halo Mbak. Halo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam Halo, Mbak warahmatullahi Yul. wabarakatuh. Iya Mbak. Aku barusan mau telepon sampean tadi baru sampai rumah aku. Iya. Kan seharusnya tanggal 5 kemarin kan jadinya pasporku. Lah pikirku kan tanggal 5 kan tak jam setengah 5 gitu kan. Aku kan nggak bisa keluar. Terus jariku kita ambil hari ini pagi langsung ke imigrasi gitu loh Mbak. Karena nggak bisa Mbak Yul, terus hari Minggu pagi aja suruh ambil, terus berkas extend visa itu suruh lengkapi, tadi udah dilihat, tapi semua sudah lengkap, tinggal nambahi itu aja, nambahi apa? Fotokopi paspor yang baru. Fotokopi paspor yang baru, soalnya kan paspornya kan harus pakai yang baru gitu. Nanti dibantu dimasukin berkas di KJRI. Dibantu? Yang bantu masukin berkas ke imigrasi orang KJRI. Imigrasi, iya, iya betul. Oh begitu. Oke, nggak apa-apa kalau memang KJRI bisa membantu untuk KJRI, masukin Dropbox. Iya. Tadi sudah dicek, sudah dilihat, maksudnya berkas-berkasnya nanti yang kurang apa biar nggak bolak-balik gitu loh Mbak Yul. Terus tadi majikanku sudah tanda tangan semua, sudah lengkap yang Mbak Yul kasih itu kan udah tanda tangan semua majikanku. Cuma kan sama majikanku belum ditanggali. Takutnya ada perubahan gitu loh. Majikanku yang ngomong ini tanggalannya kamu kasih sendiri, nanti takutnya ada perubahan nggak hari ini kayak gitu. Majikanku wis ngomong gitu. Jadinya cuma ditandatangani, diisi KTP nembokku gitu aja. Oke. Jadinya bisa tinggal ngisi tanggalnya. Kok apa sih KJRI mau bantu untuk masukin Dropbox, sampean apa bilang nggak ada dikasih libur lagi gitu? Aku bilang gitu loh Mbak, saya nggak ada libur loh Mbak, ini aja kemarin. Nah ini kemarin kan tanggal 5 seharusnya udah ngambil. Iya tapi saya nggak dikasih, ini dikasihnya pagi karena anak-anak sekolah. Aku mau ngono. Oh yaudah nanti kita bantu aja mau ngono Mbak. Yang penting saya bisa cek untuk berkas extendnya ngono. Terus dilihat semua Mbak Yul. Iya ini ada aku ngono. Terus oh ini berarti tinggal menambahi fotokopi paspor yang baru. Ini paspornya yang lama fotokopinya disimpan aja, nggak usah dimasukin sini gitu Mbak Yul. Jadi ini ya tak cabut yang paspor lama. Iya benar. Fotokopi ini. Terus nanti tinggal ini nanti diganti yang paspor baru di fotokopi terus masukin lagi ke sini. Nanti saya bantu kayak gitu ngomongnya. Oh ya udah Pak kalau gitu makasih aku yuk gitu Mbak. Oke, nanti aku kalian cari informasi. Oke siap. Jadi nanti kalau hari Minggu sampai sudah ambil paspor, kalau memang dibantu sama KJRI ya alhamdulillah, yang penting sampean minta nomor KJRI yang bantu sampean ya. Jadi sampean harus nanti tak minta. Sampean harus follow up. Maaf Pak mau tanya, itu proses saya yang prosesnya gimana gitu ya. Selepas renew paspor itu apakah sudah dimasukin? Maaf mengganggu waktunya kayak gitu ya. Kayak gitu. Jadi biar sampean tenang lego plong. Soalnya kan yang masukin itu kan pihak orang ketiga kayak gitu kan, bantuan dari KJRI kayak gitu. Namanya bantuan manusia. Dari KJRI ya betul Mbak Yul. Namanya manusia itu kan kita mengingatkan bukan yang nguber kayak gitu kan. Iya. Jadi gitu. kita juga tenang gitu Mbak Yul, kitanya juga. Berarti nasibnya sampean wis plong iki. Utangnya wis lunas ah? Alhamdulillah Mbak Yul, sudah. Kemarin kan masih ada kurang tuh Mbak Yul, tapi Kokone itu mau membantu gitu, mungkin dia
udah takut apa gimana yo Mbak yo. Tapi kan memang waktu di pasporku tak suruh ngecek, aku tuh sudah pakai SPLP pertama. Kalau sampai aku ini ada SPLP kedua, aku harus pulang Indo, aku nggak bisa ngurusi utang. Aku bilang gitu toh Mbak, sama kokonya. Otomatis kan dia nggak dapat duit dari aku, cuma dapat pasporku doang. Ya wis lah, ambil pasporku, aku tak mulai kan gitu aku ngomongnya. Berarti wis utang-utangnya wis lunas, wis beres, wis gak. Udah tak selesaikan kan tinggal itu toh Mbak, tinggal ning kuwi toh aku ki 8.600 kemarin. Oh, nasib sampean. Wes Mbak, iki tahunnya anyar. Tahunnya anyar buka lembaran Wes baru. alhamdulillah tahunnya anyar, buka lembaran anyar, udah dibantu Mbak Yuli, aku matur suwun banget pokoknya. Pokoknya aku sesuk nek golek majikan aku bantu tetep Mbak Yul pokoknya. Sik tak tekoni. Paspore kan wis gak digadekne, utange kan wis lunas. Renew paspor kan wis beres, tinggal masukin extend visa. Lah iku keluh kesah kepengen ngebreak kontrak saking judeke iku piye? Kepengen ngebreak apa lanjut bisnis? Deknya aku ngomong mbokku lho Mbak Yul. Mbok iki aku extend ora usah teko setahun Rita aku ngono. Lha nyapa ngene mbokku to. Aku tekakno bulan April kontrakku iki Mbok aku tak mulih aku ngono. Lha nyapa kowe mulih aku ki sik butuh kowe mulih kayak nyawuri kan ngono. Terus. Lah saiki lho aku ora mulih duit tiket ya ora mbok wehi. Piye ki anakku butuh duit lho Mbok aku ngono to. Wes ngene ae saiki sik sampai noleh wisten visa ya tekakno entek kontrak engko duit tiket tak urusi tak wehi ngono mbokku tenan wis sampeyan mbok wehi aku mlayu nang agent aku ngono. Iya ngono. Ya ngono Mbak kudune iki sampean aja meneng ae. Aku iki wedi sampeyan kok dibekoni rong extend terus paspormu ndino piye Mbak Yule ku nyauri Mbak. Bagi yo lucu aku tak jagani kuwi kok aku nyeluk duit tiket dhisik terus ditekoni saiki extend dhisik ndi paspormu ndi ngono piye aku. Ya sampean main drama. Loh, sik Mbok tak golekne nek dompet lho. Mbok, dompetku gak enek lho. Mbok, kecopetan ngono no. Terus sampean golong-golong nang ngarepe mboke. Aduh Mbok, nek jero dompet nek duit gobiku sak umur 4.000 ngono lho. Jajar reaksi majikan piye kok. Aku lagi guyu Mbak Yul tak omongi ya Allah aku salat ke ya Allah alhamdulillah diparingi dalan diparingi kemudahan moga-moga iki lembaran baru ngawali neh sing lebih hati-hati neh pokoknya tak tekad tak libur dhewe Rita aku wis ora kenal kanca ora masalah. Ya aja ngono Mbak, jangan menutup teman. Teman itu kan bagian dari rezeki. Tapi sampean juga sampean harus pinter, belajar dari pengalaman. Iya, wis pengalaman Mbak. Iya, terane wis pengalaman. Konco wis tapi pengalaman dadi wis tak hati-hati banget pokoke Mbak. Lek jenenge masalah sing ngono kuwi aku wis yo wis tenan aku Mbak Yul, nyesek Mbak Yul. Wis bae kanca sak apike kaya apa lek ujung-ujunge nyilih duit iku wis mending gak koncoan gak apa-apa Mbak. Aku pok satru gak apa-apa Mbak, aku gak apa-apa wis daripada aku ketekek guluku tapi rasane kaya gak duwe ambekan ngono. Kaya gak duwe ambekan. Tenan Mbak Yul nyawa iki kaya melayang lho Mbak Yul tak omongno. Wong bayangno duwene nyawa ning kono ki nyawa wayah arep entek ki ora nang apa-apane jare nyanti parane. Lah iya, ngono kuwi. Aja sing ning Indonesia ki diingike oleh ngono apa yo iso. Korat sampean Mbak Yosa nang Indonesia melok dijak korat. Mbak sing ning korat tak omongno kowe jenenge cengkeh wi Mbak, cengkeh garing wi. Aku kan duwe cengkeh garing to Mbak. Penere peskan rego sekilo 200.000, rego 100 tak kon ngedol Mbak. Sampeyan ngerti ra? Saking butuhe ya Mbak ya. Saking butuhe wis gak apa-apa cengkehku dolen aku ngono isik pirang kental dolen aku ngono. Payune kur 100 lho nduk wis payu 100 payu pira-pira sing penting pokok dadi duit aku esuk golekne oleh rezeki nah aku ngono Mbak tak omongno Mbak. Terus digolekne bakul terus bakule moro ning omah Mbak Yul. Wis alhamdulillah sing penting wis rezekine wis tulak balake wis dibuat tahun ini. Wis tulak balak dibuat wis sanes. Buka lembaran baru lagi. Wis tenan iki Mbak sampean iki umure padha karo aku lho, tapi ketoke kok kaya nenek-nenek ngono lho, soalnya kakean pikiran. Tenan Mbak, kakean pikiran lho Mbak Yul, beda sampean slow ge aku sli.
Ketemu mripate sampai bendul-bendul lho kok nangis apa ya to, Mbak? Aku ki tenan Mbak setiap tengah malam ki tangi tahajud ki kur nangis lho Mbak, selawat ki karo Allah ki wis teko dhewe ra kena diundang wis teko dhewe Mbak Yul, rasane semek ning dodo arep ngomong karo sapa. Terus sing sampean tangis Sampean iki jujur, ya? apa? Sing sampean tangis iki apa? Sing tak tangis iki ngene Mbak Yul, seandainya terus aku ki jalan keluarku piye nek kan kudune aku ki kudu oleh duit to ya. Lek oleh duit ki lek sik ngenteni gajian kan masaku wis entek to Mbak, masane pisah ki aku pra OS. Ngono lho Mbak. Lek aku ki dhek ingin nek ora ketolong duit dhisik sing saka ngomah aku pra yo OS lho Mbak pisan Mbak. Ora terima OS meneh wis paling sampean bunuh diri terjun nah. Enggak, aku kira awang-awang ning ngeser wis. Ya lah, aku kadang aku paringono kuat aku. sampai aku kepikiran loh Mbak nasibnya sampean iki ya Allah ceritanya cuma sampean yang biasa WA ke saya itu kan nggak selalu saya bawa kemana-mana, iya kan? Kayak gitu. Nah, nah, jadi kadang sampean WA aku terus aku telat bales kayak gitu kan. Nah, nomor ini yang selalu standby di tangan saya kayak standby. gitu. Iya, enggak apa-apa, aku dhewe nyadari Mbak, sampean dhewe juga banyak, maksudnya anak-anak yang lain sing diiniin yo banyak, aku dhewe enggak masalah, yang penting pokoknya aku ada keluhan apa aku yo ngomong nih sampean. Tadi aku barusan nyampe rumah wis telepon sampean. Berarti kita sehati ya Mbak ya? Jalan, pas lagi lungguh iki kan lagi buka HP Mbak Yuli online aku ngono langsung hartate. Sama duwe aneh wis masuk. Ya Allah. Alhamdulillah gitu. Nah, makanya tak kangen kemarin jatah ambil paspor Jumat pagi. Oh, ini sudah mendekati siang. Apakah paginya sudah selesai urusannya? Makanya tak WA kayak gitu. Chat, iya. Tadi wis aku pokoknya dari KJRI kita telepon Mbak Yuli, aku wis ngono Mbak Yul tadi kayak pikirku nek misalnya nanti aku nutut aku mau mampir Mbak Yuli yo nek gak kerja, karena Mbak Yuli kerja aku yo ora ketemu lah, nanti tak telepon ke aku jemput anakku aku ngono. Aku langsung pulang dari terus mbokku telepon. Wis mulai orang wes aku ngono. Yo nek cukup cacah yo aku ngono. Mbokku nek acara nggo bengi karo kanca-kancane, dadi kemang metu mbokku. Wis pokoknya saiki wis paspore kudu di rantai Mbak ya. Nek iya Mbak, tak rantai aku so arep nang apa-apa wis mbudeki pokoke. Ben. Wis wong Indonesia barang butuh duit tapi piye-piye wis gak usah utang nih Mbak. Wis gak usah digadek. Gak usah aku kapok Mbak Yul, aku tenan kapok. Wis kapok tenan pokoke aku. Ya wis lumintu wae nerimo ing pandum penting wis ngenteni sak tetes embun ae aku. Betul sekali, wis sampean tambah wis tambah rezeki tambah pengalaman aku pokoke. Amin. Lagi sok tak gawe pengalaman. Pokoknya sampean saya kan gaji normal, kok lek sampean kepengen nambah kontrak sampean mintanya gaji tambah. Penting diberesi kabeh kayak gitu loh. Iya nek mbokku ki jane ketok iki yo pengen aku nambah terus Mbak, tapi nek dhek gak gelem nambahi aku gaji, gak gelem pokoke hak-hakku sing kudu diwehi gak diwehi aku ganti Mbak Yul aku. Ono. Aku pengen cari situasi, maksudnya ki pengen golek liyane aku Mbak Yul. Yo maksudnya bukan gaji dhuwur ngene iki yo enggak, kabeh yo standar nek gaji, cuman maksudku pengen cari suasana yang lebih baik ngono lho Mbak Yul. Lha saiki apa gak baik to Mbak? Lho mbokku ki mari kan ning omah to Mbak Yul, mbokku ki gak kerja lho Mbak Yul. Oh, begitu. Semekku ki kuwi lho Mbak Yul, ki nek ning omah ki mangane ki ya Allah Mbak Yul, jan nemenan pokoke. Piye? Nemen mangane ki. Ngirit pol ki dijatah ki golek nek panganan apa ning kulkas kirane anu wis ditekokne. Aku kan nek jenenge panganan ki padahal aku yo ora mangan lho Mbak Yul, anake lho yo ki aku pilih tuku dhewe Mbak Yul. Pantesan sampean nyekingking. Mbak wes golek majikan liya sing gawe sampean seneng. Aku pokoke iki tak golek Mbak Yul, aku golek majikan liyane neh aku. Wes sampean sing foto sing mending sing fresh sing seger ngono ya, sing sumringah ben enek majikan sing seneng. Karo ompong kabeh sik to Mbak Yul, tak nabung nek tak pasang untu aku Mbak Yul. Untuku kropos sampe anu iki ya suara yang ngono ya Allah ya Robbi. Wes tak ndandani awak saiki aku. Sampai untu dikorbanke ya. Tenan.
Untukku sampe entek kropos kabeh iso ora tak pikir lho Mbak Yul basa ngene iki ya Allah lagi kepikiran doa muga-muga to gak iso sesuk nyalini untu aku sampe ngono lho Mbak Yul. Berarti sampean saking parah ya, saking luwe musim dingin gak ada panganan ngemut gula sampean iki. Kandane gula karo permen. Lah iya, permen dia tuku gula kan nek majikan dimuti nek luwe. Dewi permen anak-anak aku ini mbok aku kan diwene aku kon mangan, anakku ora oleh mangan permen. Jadi ngene iki terus dadine ompong. Wes sampean kudu seneng lho Mbak ya, atine kudu bahagia. Wes. Iya. Ngati-ngati. Makasih lho Mbak Yul, makasih Siap. banget kok kapan-kapan wis bar beres bisa aku keluar wae aku tak goleki sampean Tenang, lagi tak anteni lho ya, tak anteni lho ya. Iya iya tak suasana yang tunggu baru. pokoknya tak goleki nih sampean. Siap. Iya. Oke, yuk semangat. Oke, Alhamdulillah. makasih wis ya beres. Mbak Yul ya. Yuk, bye-bye. Bye bye. Nah ini teman-teman ya cerita korban dari paspor yang digadaikan, terus paspornya udah mau mati, visanya juga sudah habis, nanti tanggal 10 dia, 10 Januari itu visanya habis. Nah iki paspornya kemarin itu dalam 2-3 minggu yang lalu itu nyari-nyari saya karena prosesnya paspornya digadekno, terus bingung iki. Alhamdulillah ada jalan, paspor bisa ditebus walau dengan cara istilahnya wis pokoke oyo-oyoan ya kalau rentenire. Mana uangmu? Sempat direkam sih. Cuma kita masih menyembunyikan privasi yang seperti itu. Sama-sama orang Indonesia tapi ya nggak apa-apa lah. Semua orang kan punya jalan masing-masing untuk cari rezeki. Mudah-mudahan teman-teman semuanya yang punya kebutuhan duit yang sangat besar, sekali lagi jangan digadaikan paspornya. Sekali lagi dipikir piye carane bisa dapetin uang tapi gak ngutang, mbuh piye carane kayak gitu ya. Wis pokoknya cari yang terbaik lah dalam dunia ini, ben urip awake dhewe tenang tanpa utang. Oke teman-teman, terima kasih banyak sudah menonton. Semoga video singkat hari ini bisa bermanfaat dan jadi pengalaman semua untuk teman-teman yang sudah setia menonton di channel YouTube saya. Sekian dari saya, terima kasih dan see you the next video. Bye bye.